Oke teman-teman, jadi hari ini kita update lagi. Lagi sing pengen roh carane membuat utawa mencampur-campur seperti ini. Lagi racikan saya teman-teman. Mas yo ada yang ada sambal seperti ini. Tapi ini jerone ada sambal ki enek trik-trik yang mengejutkan teman-teman dulu ndo. Nah ini B5. Terus iki B4. Terus ki enek B3, iki B2, nah iki B1. Iki ora enek wong roh teman-teman. Pokok sing delok YouTube barongan jaranan iki yo engko ngerti to, nek ora ndelok iki yo ketinggalan zaman teman-teman. Iki untuk barongan warna-warna opo ngene iki. Sing padang-padang ini kan nyampure wangel teman-teman, ora kabeh wong iso. Jadi nanti kita buka trik-trik mencampur warna seperti ini. Lah iki kan padang-padang teman-teman warnane delok lho. Lho iki. Iki coretane bakul barongan jaranan teman-teman. Jadi bakul barongan jaranan utawa YouTube barongan jaranan ki coretane yo koyo ngene iki lho delok lho. Kating celeneh koyo ngene iki. Iki lho. Opo ki nek ngarani iki? Jembret seperti ini. Ngene kok larange RAM ya teman-teman. Delok to. Coretane tok bayu. Jan ra umum iki. Ra umum tenan teman-teman. Delok to. Coretane tok koyo ngene lho iki. Bayu. Irunge tok iki lincip koyo anu ya teman-teman. Koyo irunge apa? Pinocchio ya teman-teman. Pinocchio kok Pinocchio. Irunge koyo irunge Pinocchio teman-teman. Delok to lho to. Untuk meripat-meripate ini belum teman-teman. Nah iki meripatnya masih polos, terus ki sing putih-putih engko nanti kita sulami ya teman-teman. Delok to. Koyo ngene modele iki lho. Ki coretane bakul barongan jaranan tibake koyo ngene iki ya teman-teman. Jembret seperti ini. Iki lho. Opo iki? Terus untuk warnane ya teman-teman. Lah iki kan warnane cerah sekali utawa padang-padang teman-teman. Ki ora koyo biasane sing peteng-peteng, tapi ki padang-padang teman-teman. Ki enek merahe, terus ki untuk ungu apa ki? Ungu kocan iki ya tak gawe padang teman-teman. Biasanya kan peteng, nek ini tak bikin padang teman-teman. Terus kene iki ya enek telalene. Opo iki? Delok to. Enek telalene seperti ini, tapi ki urung mari teman-teman. Wong ki aku yo lagi nek ngecat iki. Iki untuk telalene opo-opo ki nek ngaran iki. Mbah aranono dhewe ya teman-teman, iki variasi opo ki. Angger gawe tapi aku yo ora roh jenenge teman-teman. Ki nek ku gawe teman-teman, tapi saya tidak tahu namane to. Angger tak bentuk ngene ae. Mbah aranono dhewe iki opo ki, telale po. Sungut muncul dari sini ya teman-teman. Koyok anu teman-teman, koyok pecut iki. Iki paling pecut teman-teman iki. Nek ku gawe pas ngantuk terus tak gawe apa nek ngarani iki pecut seperti ini. Terus untuk kene niki ya jeru lah iki. Jeru teman-teman iki. Jadi ketok kelihatan nimbul seperti ini. Nah, untuk warnanya nomor 1 ki pakai yang ini teman-teman. Nah iki jadi beda-beda ya teman-teman. Ki ada 2 campuran, yang ini gelap. Ki nomor 1, ki nomor loro, ki nomor 1, ki nomor loro. Jadi beda-beda teman-teman. Nah iki pewadang ki mau. Nah iki jadi pewadang seperti ini. Tapi nek gimana ya tetap peteng ya teman-teman. Nek di zoom ini ki padang teman-teman, tapi nek kok adoh ya peteng. Ini kayak anu sing klasikan kemarin teman-teman. Cuman iki ada merah, tak kasih merah teman-teman. Untuk merah iki saya pakai iki loh teman-teman. Nah iki flag red. Jadi untuk merah ini saya pakai flag red, cuman beli 2 kali teman-teman. Ya tipis-tipis ngono kae 2 kali, yang priye padet ya teman-teman. Tapi nek pengen langsung jadi tur padang, kalian bisa pakai ini teman-teman.
Lah iki biasane cah kidulan gawe iki cah Kedirian gawe Ferrari, tapi ora kabeh teman-teman, kadang gawe iki flagrat cuma dicampur biru sak withik ya teman-teman, jadi rondok ngungu ngono kae cuman peteng, jadi merahnya nanti bisa gelap ya teman-teman, utawa langsung dibikin coklat ae nek pengen weteng ketok apa ketok hireng tok nek digemain oke langsung coklatnya ya apik teman-teman. Nomor 1 2 iki gawe sing iki. Nah ini kan gulap teman-teman. Nah iki padang ini campurane aduh gulap. Campurane iki gawe apa nek ngarani iki? Abang flag red lho teman-teman. Abang ki terus karo hitam karo birune nggih iki teman-teman, birune saya pakai permanen blue lah iki nggih, biru putih terus tak tambahi kuning saithik ya teman-teman. Nah iki tak tambahi kuning saithik amprie rondok pucet ngono kae lho teman-teman, ora ngejreng ungu ngono kae ora. Jadi ki nek asline iki pucet teman-teman warnane. Terus nomor 2 ini beda lagi. Yo ora beda cuman yo akeh irenge lah teman-teman. Jadi warnane iki kebanyakan irenge. Jadi kan nganu apa nek ngarani iki nyampur kisik to. Nek wis akeh iki disok kene jret. Terus baru tambah biru saithik ae birune, baru tambah hitame yang banyak ya teman-teman. Oh jadinya seperti ini. Lah iki nomor 2. Ah nomor 2 niki jadinya padang-padang seperti ini. Tuh, nek didelok kan sangar ya teman-teman lagi. Terus untuk iki nih, nah iki saya biasanya cuma simple ngene teman-teman, gede-gede ngene iki senenganku iki. Nek warna-warna tak gede-gede nang ngene iki utawa abu-abune gede-gede ngene iki idaman saya teman-teman. Jadi nek bagian sungut ngene iki aku ora tau akeh kecuali kuning, pink ngono kae akeh ya teman-teman. Tapi nek abu-abu ngene iki, lah ngene iki saya selalu pakai 3 teman-teman. Jadi nek dihitung yo 6 sak mase. Jiro lupat mo 6 sak mase. Terus untuk birune, lah iki biru permanen campur putih. Terus baru dicampur kuwi apa nek ngarani kuning ya teman-teman. Lah hasilnya seperti ini. Nah iki biru hijau. Jiro ki anu teman-teman ki meh padha nek nyampur to siji ya padha kek mangko disok neh terus ditambahi kuning nomor 2 iki. Nah iki utawa karo ijo ya kena ya teman-teman, ditambah ijo nek kena, cuman kok warnane weteng. Jadi pakein kuning ae tambah biru saithik. Lah hasilnya nomor 2 iki. Terus iku nomor 1 apa nomor 3 ki lho teman-teman. Jirolu ki. Ya ini deretan biru ki nyampur lagi teman-teman, jadi ora padha karo campuran sing pertama karo kedua. Nek iki nyampur lagi teman-teman, iki kuninge saithik ae. Jadi hasilnya seperti ini. Lah iki nek didelok keongane ya seperti ini. Lah iki mubet-mubet seperti ini. Terus bagian kene iku ana mase. Lah iki ana warna mase. Jadi ini nek kecorat-kecorat ngene iki biarin ya teman-teman, utawa tak umbar soalnya engko tak tindes warna emas. Terus yang bagian-bagian kene iki yo masih kecoret teman-teman lagi. Coret-coret ngene iki kan berarti belum ya teman-teman, kok disulami lagi kok amprie ketok mening ketok rejik. Lah iki masih kecoret-coret koyo ngene iki. Bayo jate sopo iki jan modele ragu otro ngene. Delok ana modele ragu otro belas lho. Jembret koyo ngene lho teman-teman iki. Beh kita wali seperti ini. Lah iki. Jan sawangare koyo ngene. Tumpukane ora akeh teman-teman, tapi nyeni to tumpukane iki yo ketok jelas lho iki lho.
Oh, etok jelas seperti ini. Apa meneh nek wis dadi payo bah tambah muning teman-teman. Senajan iki hargane murah ya teman-teman, iki nek ngedol ini ora larang teman-teman, ini murah sekali. Jadi nek ngedol ini murah-murahan teman-teman, ora tahu larang-larang itu. Iki model sangar seperti ini. Jadi untuk campurannya ya iki loh teman-teman. Lah iki birunya pakai permanen blue lah iki screenshotan ya teman-teman. Untuk apa ki kodene, terus merahnya pakai flag red. Nah iki wes screenshot porong teman-teman. Nah iki wes ya ganti sing iki Ferrari red. Nah ini dari screenshot iki kodene beda-beda teman-teman. Biasanya setiap toko masuk NC Ferrari red ki biasanya beda teman-teman. Terus untuk silver, nah ini yang gelap ya, yang padang teman-teman. Lah iki wes mbok screenshot porong ki. Engko kari nambah hitam ngono wis dadi sap-sapan ya teman-teman. Sak senengmu ngesap mbok sap 10 ya ora masalah teman-teman. Untuk apa ki sap-sapan tumpukane cat iki. Lah iki. Terus untuk birune iki wis tak campur kabeh marai teman-teman lagi. Terus untuk emase iki royal. Tapi kadang aku ra seneng teman-teman, aku seneng sing penta itu. Nek royal ki padang. Iki kodene 3253. Terus apa nah iki? Ki mosok putih mbok contoh ya teman-teman, iki 001 kilo NC wet lho. NC gitu. Lah iki bekasku nyampur di sini teman-teman. Terus untuk coklat ki yo seperti biasa kita campur merah karo hitam tok ya teman-teman. Tapi kadang nek sing rahasia yo ora tak duduhi teman-teman. Nek iki saya ora rahasia. Jadi ini pakai hitam karo merah wis ngono dadi coklat ya teman-teman. Wes ngono teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.